Agustus ya taune 2024 Indonesia merdeka. Nah terus meneh Bapak Meselan ngonekne langen tayub kanca-kanca kanthi guyub rukun saged lumebet wonten daleme mriki. Kanca kabeh lek saupama terang benerang nggih wulane Agustus nanggap tayub pancen yo penak. Dadi nanggap tayub ki aja wedi. Tayub ki ora nanggap sakjane wong. Lah wong kanca-kanca kula nguruni dhuwit kabeh. Contone lho Kang Jang lho, ngonekne balik pindho lho, panggah duwe keturan. Ya ora Pak Toyo 2 kali, Pak Toyo nyenggon ku yo 2 kali. Kanca-kanca sing 2 kali ya bekah 2 kali. Enek catetane ngono ya. Engko lek kokean ngomong ya sing akeh aja sampe lali. Mergo duwite golekane angel, ning lek mlumpuk penak. Mulane ora gampang delik. Ki katur kanca-kanca dumateng bala sedaya ingkang sampun makempal wonten dalipun Bapak Meselan. Saderengipun kula nyuwun pangapunten. Woro-woro para bapak, jane mek arep ndudoi kanca sakjane kali ya ning nyandak mik. Tanggale 1-2 September seni langen tayub kaboyong wonten dalipun Kakang Gatyanto kang manggen wonten Dusun Putuk, Desa Nyawangan, Kecamatan Sendang, Kabupatene Tulungagung. Engko sing omahe Kediri ngetrep iso angkrawi nggih alhamdulillah. Kok lek Tulungagung kabeh lek iso ya mlumpuk. Apa nek kanca bringin sak grup geger sandahane kabeh teko pancen ya kompak. Tanggale 1-2 para bapak nggih. Lajeng langen tayub kaboyong malih wonten dalemipun Bapak Basoni. Tanggalipun 26 Oktober ora Bapak. Dados dhek iki yo gampang teko, dhek iki mengke yo melok grup guyub rukun, Bapak Gati yo uga melok grup guyub rukun. Sing melok guyub rukun lek biasane mlumpuk Lur, yo genteng lumpuh atau mesake. Contone kaya bapak duit sak kanca ya gampang teko ngono kuwi. Bapak Meselan iki kancane ya senajan ta ora grup ning nek tau melok ya kaya ngene lho. Kanca ya uga angkrawi sedaya. Para bapak ampun kesupen nggih. Wonten dalipun Bapak Gati 1-2 September, wonten dalipun Bapak Basoni 26 Oktober. Bapak Meselan dalune kagungan kersa kanca-kanca diatune rawuh anggone duwe hajatan Pak Meselan ngene iki lho. Leksane penak, tabuhane ya penak, suarane ya uga penak. Muter son ku ya kudu banter los apik. Dadi kudu sing tenan-tenan. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora wurung saiki dadi rondo nanging iki wis kebantu. Ayo Mas goyang Mas, ayo goyang terus dadi satu betul iki tanpa upama ngarani ngono lamaranmu sing tak omong.
bojoan selawase. Monggo-monggo kata sampur lanjut aja menang. Monggo ingkang nekal. Kecane anggenipun muncul nggih. Yuk. Ya. Wis dadi anteping ati. Nganti kapan mung bakal ya mung sliramu sing katon ana mata yen bengi ra bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku kok kaya ngene rasane mung tansah kangen pengin weruh dheweke apa bisa aku nyanding sliramu duh wong ayu kang dadi babujanku lungono rasa kangen atiku nganggo esem manis kang tak tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu teko kelem
wengi dadi tombo kangene ati iki monggo Mbak Dila
ono dalan anggon ngandung patresna tak tunggu sadya jatimu yen oh makan saiki muga tansah sedya tubuh jroning ati kantan pisane yang pantarane ratri tak kadang bisa nyawiji mugi Gusti amberkahi urip tentrem sabar ngomong sini muji syukur prekyang aku paring berkah angkalku tresnaku wis kasebatan tresna tulus ambangun kebrayan matur suwun ngono ra nang diladeni lho sampai bar